Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa, ketemu mulai kali kula Dinda Citra Lestari. Kula badhe wawancarai Bu Rena, guru sekolah SD. Assalamualaikum Bu Rena. Waalaikumsalam. Kula teng mriki badhe wawancarai jenengan angsal. Nggih, angsal. Apa pelajaran sing ajarake teng sekolah niki? Kula teng mriki ngucal bahasa Inggris Sarasan. Kenapa jenengan milih ngajar pelajaran kuwi? Amarga kula seneng bahasa Inggris lan teng SD mriki dereng enten pelajaran bahasa Inggris. Kelas piro wae sing ajarake teng mriki? Kelas gangsal kalih 6 Sarasan. Sapa wae guru-guru sing ngajar teng sekolah niki? Nggih kathah enten 3 malih. Namine nggih Bu Indun, Bu Dela, kalih Bu Tia. Kalih kuliah. Kapan jenengan ngajar teng sekolah niki? Tahun kalih ewu kalih Mau kali dosa oke. Kepriye jenengan nek ngadepi murid-murid sing nakal-nakal ngoten kepripun? nggih disabari mawon namine nggih bocah nggih enten sing nakal enten sing boten. Nggih. Ngoten niku disabari mawon. Nggih. Suwun nggih wektu luange. Nggih. Kula akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.